Aku kelingan
tebak cerita wayang wengi nganti gagat rina cedetan sajroning ati deden wurung saya merati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara sing rambut rinting aduh sayang rambut rintik ayo Dik saben dina dilangoni langok lentik katon apik mong bantuke kuwi ya Mas sing bathuk-bathuk nonon aduh sayang ala bathuk ponyong asing ponyong batu edenu mong alise kuwi ya Mas sing alus-alus alis jlirit aduh sayang alis alis dilirit arit adoh yai benda dina dikroki nganggo arit anake bakul arit mong mripate kuwi ya Mas sing mripat belok aduh sayang mripat lagu rem ayo rem adoh yai benda dina ajuk anake bakul gurung mong irunge kuwi ya Mas sing irung-irung bangkir aduh sayang no mbak irung irung pesek ayo sek adoh yai benda dina ndek Darmanto anake Pak Darmanto mong pipine kuwi ya Mas sing turen sajuring aduh sayang pipi pipi halus aelus adoh yai benda dina dembung wedhus anake bakul wedhus mong lambene kuwi ya Mas sing lambe tipis lambe lambe nggih lambe kandel adoh yai benda dina lei umbel aduh apa kuwi mong janggute kuwi ya Mas sing janggut golek aduh sayang janggut golek ayo leng adoh yai benda dina meleng-meleng anak melang-meling mong gulune kuwi ya Mas sing gulu-gulu banyak aduh sayang hulu banyak ayo ya adoh yai gulune pating denganga anake bakul banyak mong dadane kuwi ya Mas sing apa ya dedalamanmu adoh yai benda dina panting nyenu nenu mong wetenge kuwi ya Mas sing watang-watang jembluk aduh sayang weteng ala weteng jembluk ayo bluk ala margane wis 3 wulan mong sukune kuwi ya Mas
Sikil, sikil, sikil. Sikil gejah. Ayo jah. Ada yayi pendak dino melangkah-melangkah. Anake bakul gajah. Mong bak sirahe kuwi ya Mas. Sing sirah botak. Aduh sayang, sirah botak apa botak sih? Mpun dugi sirah melih. Ha nggih lho kepripun? Lah ajeng napa sih? Ya mpun nek pun dugi sirah melih. Wis Kak. Jambu alas.